Wah iki ora enak iki. Wah iki melecehake, melecehake. Iki melecehake. Wah iki mosok kiyane kon gawedhot lho ya. Wah ya. Iki apik-apik. Coba dot-dote didungki Mas, didungki Mas. Ayo wis men. Men dipoto karo bola-bola iki apik tenan iki. Ya, terima kasih. Alah iki ana dote iki apik lho. Wis tak umum. Ya sepisan jiki iki aku pengajian diwedhot ngene pisan jiki lho. Wes ya, dipoto. Tapi panas sih. Ini iki panas lho iki lho. Iki urung expire iki lho. Temenan lho, gajal cuwer ora. Ini kok cuwer toh? Wah. Panas kok cuwer. Kaya nggon rondo. Kaya nggon PL elek. Ora, boten. Eh lho remuk-remuk kena kono. Bapak Ibu rahimakumullah, mudah-mudahan oke, Mbak Dian akan mampu menjadi wanita yang salihah. Amin Allahumma. Yuk kita beri selawat dulu yuk. Gek mampu ora?